Kok iso nyepelekne to? Oh, iso ya, Mas. Dajal. Alah. Pupu kok sak lemper gitu. Cilik banget masih Iya. gede. Iya. Barang atelo apa. Ayo. Niki saestu mboten napa-napa ta, Bu? Gak apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Jeru ya. Nyapa. Paling coklek lho apa pang apa piye kok. Coklek rasane ringkih ngono dene. Itu bolone Sally gitu. Ya ta penggemar. Iya. Iya nggih. Wes wenggon kula. Waduh. Temenan Mas gak kuat tibake. Duh, ya. Malah ya. Kowe ngrasane piye, Sel? Duh, ya. Anu di pangku Vektor ngrasane piye? Suarane ku Mas rada kiek-kiek. Kiek-kiek ngono Mas. Kene. Sing sekirane aku sok jatuh cinta tergila-gila karo sampean Sing iki apa? Akbar Syahalam ra duwe ning Vektor duwe. Apa mamane cara ngadeg apa piye Ndang Tor? Tutunan masyarakat kene. Sampean ki umpama delalah posture lak dhuwur Mas Akbar. Heeh. Umpama sampean no diantara ki badan ki sampean milih ndi nek wong wedok kriteriane wong wedok milih ndi sampean? Yo wajah to Tor. Wajah. Heeh. Goblok. Sampean kok goblok-goblok di dalam. Yo menyimpulkan wanita cantik kuwi nek dinti wajah. Ngono ngaku bagus. Lah apa Tor? Nek menurutmu wong wedok ayu di sawang kok ngendi? Nah aku geger Mas. Lho, kok iso geger? Sampean apa? Wajah, Wajah madhep rono, Mbak. Oleh apa? sanggul. Lah aku, amin. Geger. Malih, Mbak. Oh. Gak aku rusuh iki, rusuh. Anakku dhewe. Lah cuwilik sakmene lho. Nek anak berarti nyapa Tor? Nek anak njaluk. Nek anak njaluk apa Tor berarti? Celemik. Hei. Lah yo mume. Yo sak bayi sakmene praya medhot empeng. Ora entuk tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Boleh cendalu, Bayu. Selamat malam Kakang Mas. Penake kok aku lek ngomong ngene ta ngene. Iya. Nah, ngene kan penak. Masa aku ngomong ngene. Oh, ora penak mau. Penak ngene ya. Penak mau. Oke. Saya tolong ngono aku ta sayang. Ah, ngene iki aku yo penak to ngene iki omong-omongan iki. Wah, jan. Pripun Kang Mas? Yo, sae diajeng. Wah, yo. Nyapa kok tangane koyo Ah, kali lho. Oga. Mbak Dian Mega. Enggak. Mas Vektor. Nggih. Nek umpama Mbak Sally mau mbok nilai piro? Swidak. Awas. Yo. La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Madi
Aplaus tepuk tangan untuk suasana pada malam hari ini. Oh iya. Wah iya. Nduk, anakku sing ayu dhewe, anakku sing dina diblong limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku leren sawetara ya nok. Iya. Nganggo ambekan luwih dhisik. Iya. Perkara lakon mengko kena ditutukne sak rampunge limbukan ning sing baku aku Kang Sarta kowe ngaturake apa to wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mangkono. Iya ngestokake dawuh. Heeh. Ning ora lali nduk anakku limbuk kepiye? Bengi iki tak kira ingkang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah ingkang kudu diucapake lan diungkapake. Iya. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Oh mangkono ya Mak. Ingkang wis malembarake keberkahan. Iya. Kang Sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Saengga bengi iki aku Kang Sarta kowe anakku limbuk sak rombongan bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Iya, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh, iya. Lah banjur bengi iki janjane mengeti adicara apa? Bengi iki dalam rangkaian acara apa Yong? Ngene ya Nduk, kepiye Mak? Bengi iki adicarane tidak lain dan tidak bukan adicarane ya kuwi gelar seni dan budaya. Oh, gelar seni dan budaya. Iki wis merupakan agenda rutin tiap tahunnya. Oh, gelar seni dan budaya sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Lah untuk malam hari ini saka kota kelahirane awake dhewe, tumpah darahe awake dhewe, tanah kelahirane awake dhewe ya kuwi Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Oh mangkono. Iya ngestokake dawuh. Mula wis sak wajibe aku Kang Sarta kowe limbuk bengi iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan mengucapkan terima kasih yang sangat banyak mangkono ya Mak. Mengucapkan terima kasih kunjuk marang sapa wae Yung ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kunjuk dumateng Bapak Bupati Nganjuk. Oh ngono. Ingkang winengku kinurmatan ingkang sampun kula anggep kadidene bapak kula piyambak sapa? Nuwun inggih pepundhen kula Bapak Marhen Jumadi. Mangkono. Bupati Nganjuk. Kang Sarta sekalian, sekalian Bapak Wakil Bupati. Oh ngono. Mas Trihendi, nek karo aku Mas Trihendi ora kersa dipanggil Pak nanging Mas supaya luwih raketno. Iya. Ternyatane ya isih enom, ternyatane ya isih timur. Iya ya Mak, iya. Kang Sarta ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Kunjuk untuk dinas terkait yaitu Dinas Porabutpar kang wis dadi talang atur utawa perantara awake dhewe sowan rene sak kanca komplit mangkono ya Mak. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk untuk keluarga besar Anjungan Jawa Timur Taman Mini Indonesia Indah. Oh iya. Yang selalu ready dan siap. Oh ngono. Kanggo ajang kiprah. Ya, babakan kesenian Kang Sarta kabudayan tuladane wayang kulit pada malam hari ini. Mangkono ya Mak. Wah bungahku tanpa upama, aku bombong, aku bungah, aku bangga no. Oh ya. Saking bungahku aku wingi bengi jam 8 wingi bengi jam 8 aku ki wis tekan kene no. Oh ndek wingi bengi jam 8 wis tekan ana ing Anjungan Jawa Timur. Oh ngono. Saking senenge saking bombongku
Mula aku sowan ana ing Anjungan Jawa Timur iki janjane padha karo nostalgia. Oh, ngono. Kok iso nostalgia? Lah ya no. 8 tahun kepungkur, 8 tahun yang lalu. 8 tahun yang lalu aku Kang Sarto kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata di tahun 2018 nek ora kleru. Ya, awake dhewe melu festival dalang muda tingkat nasional mewakili Provinsi Jawa Timur. Oh, menjadi mewakili Provinsi Jawa Timur kang metu saka Kabupaten Nganjuk. Oh, ngono. Awake dhewe ngikuti lomba wayangane festivale nek ora kleru ning Candi Bentar kono. Iya, ning transite ya ning Anjungan Jawa Timur iki. Oh, ngono. 8 tahun yang lalu, 8 tahun yang lalu JSMA no aku. Oh iya, wis mewakili Nganjuk, mewakili Jawa Timur festival dalang muda tingkat nasional. Awit saka pangestune para pejabat-pejabat, para pinisepuh ing laladan Kutha Angin Kadipaten Nganjuk, aku Kakang Sarto kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata iso menyabet juara 1 dalang mumpuni tingkat nasional. Oh iya. Iya mak. 8 tahun yang lalu. Oh iya. Aku rumangsa durung apik wayangane ning rumangsa apa mergo didukung karo kanca-kanca Astabrata, mergo kekompakane kanca-kanca Kang Sarto dukungane pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk. Oh iya. Iya mak, iya ngestokake dawuh. Luar biasa, luar biasa. Maine ndek Candi Bentar zaman semono, 8 tahun yang lalu kin udakara nek ora kleru aku isih SMA kelas 3. SMA kelas 3 durung kuliah. Oh iya, zaman cek SMA. Oh iya, zaman cek Joko rong kambun wong wedok mbiyen. Nek saiki yo cek Joko no piye masamu. Cek Joko lah ya. Lah ya, aku biyen SMA maju mewakili Nganjuk, mewakili Jawa Timur dengan teman-teman Sanggar Seni Astabrata iki jane rumangsa minder. Kok iso minder? Lah ya no. Aku ki ngrumangsani dudu keturunan dalang. Oh, dudu keturunan dalang. Ora. Ibaratnya ana tetembungan dalang tumelung tanpa rambatan. Ya, bapakku ora dalang, ibuku ora seniman. Lah ya, apa meneh aku ya durung kuliah ana ing Institut Seni Indonesia Surakarta jurusan pedalangan. Isih SMA kelas 3 musuhe wis gerang-gerang. Oh ya, musuhe zaman semono ya wis mlebu isi kabeh, wis bocah-bocah kuliahan kabeh. Oh, isi Solo kabeh. Heeh, neratap minder aku. Iya, kanca-kanca Astabrata ya minder ning kanca-kanca ki jane aku no. Ya, aku lan kanca-kanca ki jane pintere ora patek ning menang nekat. Oh iya. Menang nekat no. Menang tetek. Lah ya. Lah ya. Alhamdulillah wa syukurillah untuk berkah saka Gusti Allah, awake dhewe menang pinaringan kanugrahan. Amin ya rabbal alamin. Ini bisa menjadi tolak ukur no. Oh ngono. Bisa menjadi tolak ukur kalamun to di kota saya, kota kelahiran saya yaitu Kabupaten Nganjuk kuwi pancen pranyata banyak potensi. Oh ngono. Apa meneh jernyatane mau sore sadurunge awake dhewe wayangan. Lah iya. Mang ya ana teater kontemporer. Lah ya, mau sing nari sing joget. Lah ya, sing joget sing nari kuwi mau ya putri-putri daerah kota kelahiran Nganjuk kabeh. Oh ya. Oh, wanita-wanita Nganjuk kabeh no. Oh iya, sing joget-joget ana ing apa kuwi teater kontemporer. Kabeh kota kelahiran Nganjuk kabeh. Hebat, tarine apik, tarine becik. Oh iya, sing nari kuwi putri daerah asli kelahiran Kabupaten Nganjuk. Oh iya, ana teater kontemporer mau. Heeh. Nek sing orasi kebudayaan mung sapa? Piye? Sing orasi kebudayaan. Heeh. Orasi kebudayaan ning teater kontemporer mau sapa? Mbuh jare jenenge Badar-Badar sapa lho ora patek kenal aku. Lah yang
Dadi nek ana keladuk wah aku ngrungokne no. Aku ambak ning transit mau ngrungokne teater kontemporer menonton lewat live streaming. Iya, Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati kok iso diikrar disumpah aku ndredeg no. Pokoknya nek sesuk ana pertanyaan apa-apa, anu niku Pak, niku sanes rombongan kula aku. Kula niki namung pajak wayang, maksudnya dalang niku, maksudnya dalang. Lah iya ya kabeh ana porsine dhewe-dhewe. Lah ya pancen kapara nyoto nganjuk potensinya banyak. Apa meneh nganjuk kuwi ya lahan subur. Lahan subur untuk seni dan budaya. Loh iki aku omong ora waton ngawur ora. Sudah ada penelitian. Oh ngono. Salah satu dosen di Institut Seni Indonesia Surakarta meneliti ya pagelaran wayang kulit. Setiap malamnya kuwi terbanyak setiap tahun kuwi berada di Kabupaten Nganjuk. Oh. Ngono. Wis ana sing neliti. Dadi aku ki ngomong ora waton ngomong ning nganggo dasar. Wo, ana datane. Iya. Lahan subur. Dalang saka ngendi? Nganjuk kuwi dalang ndi sing ora terkenal. Ayo, senior dalang sing wis almarhum, sing wis jinempono ing angin Cinandhi Ngawiyat biyen kuwi ya terkenal nganti tekan manca negara utawa nganti tekan luar negeri. Iya, dalang-dalang senior Nganjuk. Sapa sing ora kenal Ki Haji Panut Darmoko, dalang priyayi, dalang klasik, dalang hebat. Iya. Sapa sing ora kenal Ki Harjunadi, dalang pendubrak zaman. Ya. Kabeh kuwi mijil saka kelahiran Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono. Iya. Nek trimo sak awake dhewe iki mung kelas isih belajar. Lah iya, niate awake dhewe kuwi mung golek seduluran. Lah iya, iya mak iya ngestokake dawuh. Mula patut berbanggalah lahir ana ing Kota Angin Kadipaten Nganjuk yang hebat dengan seni dan budayanya. Wah ya. Iya mak iya ngestokake dawuh. Pada intisarinya doa terbaik untuk kota kelahiran saya Kabupaten Nganjuk kang bengi iki mengisi acara gelar seni dan budaya ana ing Anjungan Jawa Timur Taman Mini Indonesia Indah. Oh ya, doa terbaik biung kanggo kota kelahiranmu. Doa terbaikku ya kuwi Banyumili. Semoga dengan adanya pagelaran seni dan budaya, gelar seni dan budaya tuladane kaya bengi iki, iya, kedepannya Kabupaten Nganjuk dapat bisa selangkah lebih maju dan Kabupaten Nganjuk dapat menjadi kota yang berkepribadian dan berkebudayaan. Kabupaten Nganjuk seniman-senimane, pejabate, rakyate bisa saling sinergi satemah Nganjuk menjadi kutha sing ayem tentrem, ayem warga masyarakate tentrem sing dadi wilayahe. Amin amin Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Muga-muga donga sing becik ngerambahi katentreman kawilujengan ora mung masyarakat Nganjuk ning kang rawuh pada malam hari ini ya nak. Iya mak iya ngestokake dawuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam jabari ismillahi sholatan daimatan ila wajhul ilahi tombo ati kuli posa kanane kabeh bisa maca Quran samangane kabeh tinjung salat lakonono kabeh kalungan
sowan komplit no. Kanca-kanca paguyuban Sanggar Seni Astabrata. Oh ya, sowan komplit kanca-kanca Wira Pradangga utawa pengrawit. Ya. Kang sarta kanca-kanca mbak-mbak, adik-adik pesinden utawa waranggana. Sak musisi pemusik campursari. Oh mangkono ya, Mak. Nggawa kabeh tekan Nganjuk. Ya, kecuali iki perangkate iki nggone Anjungan Jawa Timur. Oh mangkono. Wayange gamelane sound sisteme saka kene. Lah iya Mak ya. Nanging iki disumbutne nok, disumbutne piye? Iki juga pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung. Oh disiarkan langsung via YouTube. Live streaming ya kuwi berbagai channel YouTube. Contone satu disiarkan langsung channel YouTube awake dhewe, channel YouTube kanca-kanca ya kuwi Astabrata Media. Oh ya, angka loro ya kuwi di live streaming channel YouTube Dinas Porabutpar. Oh ngono. Uga iki mau aku nampa info channel YouTube Taman Mini Indonesia Indah juga menyiarkan secara langsung. Iya Mak ya. Mergo pagelaran wayang kulit pada malam hari ini sangat dinanti-nanti. Ya. Para penggemar-penggemar wayang kulit, para sutresna budaya wabil khusus pendukung-pendukung setiane awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Oh ya. Terima kasih kanca-kanca paguyuban apapun yang telah hadir pada malam hari ini. Oh ya. Beda kaose, beda klambine, beda seragame, aja nganti congkrah. Oh ya. Tujuannya sama ya kuwi nguri-nguri kang sarta ngurip-ngurip seni dan budaya wabil khusus kesenian kita milik kita bersama, yaitu adalah wayang kulit milik Nusantara. Oh ya. Iya Mak ya. Iki kanca-kanca sing teko. Oh kehno ana kanca-kanca FMA mana suaranya? WMC mana suaranya? Iya anu hadir enggak ini PWKS ini? PWKS suaranya mana? Oh ya, luar biasa. Di absen siji-siji ya. Di absen siji WMC kuwi nek ora kleru wayang mania community kuwi malah pethoke awake dhewe. Nek ora kleru aku ketemu karo anggota WMC kuwi tahun 2018. Nek ora kleru Mas Karno, nek ora Mas Janoko. Lah iya, neng Nganjuk kono. WMC Wayang Mania Community. Slogannya siapapun dalangnya, yang penting wayangannya. Wah, apal-apal dulurku WMC ukeh. Lah iya. Hadir kabeh WMC Jabodetabek hadir semua. Yo. Uga kanca-kanca FMA fan militan Astabrata dari berbagai daerah hadir. Uyom Bluro hadir, Tegal hadir, Gunung Kidul hadir, Karanganyar hadir, tumplek-blek ning Anjungan Jawa Timur hadir semua. Iya. Luar biasa kekompakane kanca-kanca hebat luar biasa. Lah iya, mau aku gladi resik, mau awan uga wis ditunggoni. Iya, gladi resik mau awan wis ditunggoni kanca-kanca FMA. Ternyatane kanca-kanca FMA matur nuwun ini sudah genap 1 tahun. Oh iya. 1 tahun FMA ulang tahun. Oh ya. Juga ini ada anggota Astabrata yang juga ulang tahun. Oh iya. Salah satu sinden Astabrata yaitu Dek Sintawi Diapalupi juga ulang tahun katanya. Oh iya. Oh iya, luar biasa. Mula engko nembange didhisikne sing ulang tahun. Oh iya, ulang tahun iya. Iya Mak, iya ngestokke dawuh. Matur nuwun kanca-kanca yang sampun hadir, matur nuwun kanca-kanca yang sudah memonitor lumantar channel YouTube. Iki kanggo pambuka, kanggo pembukaan. Muka dimah ngaturke sing langgam dhisik ya, Nok. Oh ngono. Ya kapinujon iki ana sing request utawa mundhut. Oh ngono. Ya. Langgame larase pelok barang. Oh ya dadi ati. Dadi ati.
dibawani luwih dhisik kanggo ngendhoni swasana. Lha ya, monggo salah satu wiraswara ingkang sampun samapta ing gati sawigoing diri dipun bawani ya. Monggo tibake langgame dadi ati minangka salam pambuka kanca-kanca Astabrata untuk masyarakat, untuk pecinta budaya yang hadir di lokasi pada malam hari ini. Iya, monggo Mas. Ya. Kiraku kowe tan citra marga suwe angan layang kina wama ruta ambal-ambalangan tani wasuwe hangan tani rasaku hangantu hantu Lajeng bicar krungu samaya elinga yen taan tani telaske Mas. Kledang-kledang lakae bocahe teko Sing ngaturi langgame dadi ati Dik Sinta Widya Palupi. Iya, ki sindene awake dhewe terlama no nek melok Astabrata. Mula buka celuk, karo berdiri jumeneng pelan-pelan dilanggamke sike. Nggo rambahan kaping pindho jaipongke alon-alon kaya adat saben. Lah iya, maka Dik Sinta buka celuk, Dik. Maka ising kaya ngapa mangenyatane kelakon seprene tanggal gendra
tak selingi maca WA dhisik ya, Dik. Inggih monggo. Selamat malam Mas Akbar, semoga malam ini sukses. Salam kompak buat FMA yang di lokasi dari Jabrik Wahyu matur nuwun. Iya, iki uga pepundhene awake dhewe dipantau dimonitor ana ing Australia. Oh, Ibu yen ora kleru Surya Golinjer. Oh ngono, memantau. Iya, ana meneh. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Akbar, mugi-mugi pagelaran mriko lancar sehat dan sukses. Kagem kru Astabrata kirim-kirim salam ya saking keluarga besar FMA. Saking Bu Suharmi Azza memantau saking lokasi. Oh hadir. Ya. Terus ke Dik? Ya, mangga. Telaske Dik Sinta. Iya. Kasih Sinta. Inggih. Wis ngaturake, langgam dadi ati minangka dadi salam pambuka. Ana pesan masuk lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar lan keluarga besar Astabrata sehat sukses selalu. Ya,
kagem Bapak Bupati ugi Bapak Wabu lan Bapak Natit matur nuwun saking kota angin tercinta nderek memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya, saka Bapak Lasiman no. Oh iya. Lah ya hadir lumantar monitor ya channel YouTube. Sowan komplit. Sindene ana pira? Ana Jirolu 467. Oh ya ana 7. 7 ki tegese pitulungan. Oh ya. Pak insyaallah sing padha hadir wayangan pada malam hari ini uripe tansah jinanggung pitulungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada pepatah mengatakan, iya, tak kenal maka tak sayang, mula ora ana eleke, ora ana rugine dikenalkan siji mboko siji. Oh mangkono, karep ben kenal, iya. Apa meneh awake dhewe ya perdana pentas nang Anjungan Jatim, iya, Mak, iya. Sing jejer dalang menika. Nah, iki Anjungan Jawa Timur toh, Nduk. Pentasnya di Anjungan Jawa Timur, Pak insyaallah sinden yang hadir pada malam hari ini juga orang-orang asli Jawa Timur semua. Oh ya. Contone, sing jejer dalang menika naminipun Mbak Dian Mega. Oh ya. Dari kota Patriam Blitar. Oh ya. Priyayine cantik, mungil, ya. Kecil-kecil cabai rawit, imut no. Oh iya. Jejere Mbak Dian Mega menika ada Mbak Lucy dari Wonogiri. Oh ini yang Jawa Tengah satu deng ya. Di Jawa Tengah siji ya, njaluk bantuane Jawa Tengah siji ra apa-apa ya. Ora masalah. Mbak Lucy dari Wonogiri sukses. Ya, priyayine ya mungil kecil. Ki sinden malam hari ini mayoritas kecil-kecil, mungil-mungil, imut-imut semua. Oh ya. Mbak Lucy dari Wonogiri. Terus sak banjuri menika ingkang nembang kala wau ingkang sampun kula tepangaken wonten langgam dadi ati. Iya. Dik Sinta Widya Palupi. Iya, luar biasa. Ki ya sinden terlama ana ing Sanggar Seni Astabrata. Bubar Dik Sinta Widya Palupi, ada Mbak Sri Wahyuni. Oh, Sri Wahyuni. Fa insyaallah di antara sindenku 7 iki sok sing umure paling awet ya Sri Wahyuni ki, Nduk. Mergo irunge pesek, ambekane irit. Oh iya. Oh, Sri Wahyuni, kondange parapane ya Sri Pesek ngono wae. Oh iya. Dari kota kelahiran kota angin asli Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Asli kelahiran Nganjuk. Oh iya. Iki ambak pesek kaya ngono kuwi pendidikane hebat senadyan di luar nyindene. Senadyan sinden nanging uga lulusan S2. Oh, isi Surakarta. Mula gelare Sri Wahyuni sarjana seni magister seni. Wah. Hebat, luar biasa hebat. Ya, terus jejere meneh dari kota Gadis Madiun. Oh ya, siapakah namanya? Mbak Neha Ayu Silvani. Priyayine wajahe manis. Ya, jumenake. Ya, betai no. Ya. Mbak Neha Ayu Silvani dari Madiun. Oh ya. Terus jejere meneh menika Mbak Aulia Pangesti mijil saka kota Sidoarjo. Sidoarjo. Terus sing terakhir lagi ketoke kok rupane gualak dhewe. Iya. Mbak sapa? Mbak Seli. Marcelia Tristanti, panggilannya Selina. Oh ya. Selia dari kota Pasuruan. Oh ya. Ya, wis dikenalke siji mboko siji. Karo mlaku. Dikumandangi tetembangan ya no. Ya, ki permintaan lagu banyak sekali. Oh ya. Mula nek ora iso diaturke bengi iki Diagung Pangapura mergo permintaan lagu sangat banyak. Ya ora dadi boyo pangopo.
Mergo iki ya wektune winates no, bubare ora kaya adat saben. Ya, iki ora nganti esuk setengah 4 ora. Ya, ning winates sing penting rata, hiburane kecekel, lakone ya kecekel. Heeh, Sadurunge ngedeke sinden, aku tak golek kanca omong dhisik. Oh ya, Sapa? Berarti aku dikancani sinden mengko ya ana kancane. Ya. Dari kota Magetan aku golek kanca Mas Victor. Iya. Priyayine gede dhuwur ganteng kulite resik ngempung giring. Iya. Ayo jumeneng. Apa? Serampat ben joget menunjukkan kelebihannya. Oh ya. Maka Mas Victor, ya temani Mamas. Iya. Ya. Biasa. Neng ndi? Wis sabar joget iso ngalih lho. Ngancani Mas Akbar. Oke. Boleh di sana boleh enggak apa-apa. Oke. Tapi di sini dulu nanti tak golekkan teman. Ya niki sih. Oke, Mas. Siap. Perkenalkan namamu. Aku nek nyeluk apa ki? Mas apa adik? Adik no. Iya dan bocah kok sak Doraemon iki lho. Nailong. Perkenalkan namamu Cah Bagus. Nggih, saderenge ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih dipun tepangaken nami kula Gen Victor Zefdian. Siapa? Victor? Zefdian, Mas. Bocah kaya ciduk dawet jenenge apik ya. Ciduk dawet piye to kok ya? Victor Zefdian. Asli kota kelahiran mana bocah Bagus? Kadipaten Magetan, Kang Mas. Kabupaten Nggih, Magetan. anak gunung kula. Iya, hadir di sini sama-sama bersama Sanggar Asabrata menghibur para pecinta budaya. Leres menika. Lah jan gumyak tenan nggih Mas, ayo rukun. Dasare wong pandemen budaya niku pokoke ten pundi kemawon panggah disusul kok Mas. Ngaten nggih? Nggih, ngatane ya tumplek-blek lho. Iya, ya saking pundi mawon enten mau. Iya. Elok tenan. Karben penonton sini tuh tahu, Mas Victor jane umur-umurane pira to? Bocah kaya ngono iki apa ya sekolah to? Iya. Lho. Jane sampeyan sekolah menempuh pendidikan di mana Mas sekarang, Mas? Kula saniki kuliah wonten ngisi Surakarta, Kang Mas. Wah. Kok ya kuliah barang ya sampean ya? Tuh, ya wong kok ya piye to masa ora oleh kuliah iki piye? Jurusane apa Cah Bagus? Jurusanipun ayo apa yo? Yo jurusane nek isi Surakarta yo paling ora karawitan. Dudu. Jurusan tari mergo tarimu jogetmu apik. Bukan.
Lho, lah jurusanmu apa? Pedalangan no. Weh, jurusannya Pedalangan. ndalang kayak aku bengi iki. Kecil. Weh, lah bocah cilik semono kok dadi dalange kotake apa ora kotak jajan, Cuk? Ya ora ngono ya, kotak ya umum ya kotak amal lah. Dadi ya iso dalang ya iso. Saged sithik-sithik nggih saged wong ya aja. Suluk dalang ngene ya iso. Wah, gampil no. Jajal, aku pengen ora ketang setitik odo-odo utawa suluk ben ketok nek kowe iki jurusan pedalangan asli. Ya, oke. Selindro apa pelok cah bagus? Nyelendro kemawon. Selindro. Sing penak-penak wae odo-odo jajal Oke. kaya apa tak cicipi suaramu. Iya. Syutinge ndi to? Iya. Jajal suluka. Heeh. Sigra bala kang tumingal Prang jambo samya medali Ler tate dwila tengkodo Dayu angkung manguncang niti Benjang yen sangat cimicil Latin yang etaliwus Kok ya iso? Walah iso sajar ya Mas. Sok lulus kuliah ngono iki sampean ya pengen rabi, Cuk. Iki digedhake sik. Heeh. Piye sampean teko? Upamane wonge nek wis lulus kuliah, Ha. diparingi rezeki. Ha? Sampean sok apa ya pengen nikah, pengen rabi, Cuk? Ya rapi. Lah golek wanita apa ya sing kaya sampean iki? Ya ora to. Nek kados piye to? Ya sing wong wedok ya umumnya. Ya umume kanggo memperbariki keturunan iki lho Mas. Iso Dadi no. ora golek sing kaya sampean niku. Wah, lah nek rabi padha aku perayaan anak botol kecap kae to. Rumangsaku. Ya golek wanita pada umumnya. Pada umumnya. Sing gede dhuwur untuk memperbaiki keturunan. Betul sekali. Kuwi nek secara fisik. Fisik. Nek karakter itu wanita idamanmu seperti apa, Mas Victor? Ya nek aku jelas golek ya sing halus. Oh, halus. Halus. Mm-mm. Feminim. Oh, halus, karakternya feminim. Feminim. Terus? Gemati karo wong lanang. Wis. Sayang karo wong lanang. Wis kuwi. Dadi wong wedok dikongkon ngulon ya ngulon, dikongkon Ngulon. ngetan-ngetan. Ngetan. Karakternya halus, karakternya feminim. Feminim. Iya. Manut karo wong lanang. Kowe gelem apa ora? Umpama bengi iki tak comblangne karo salah satu sinden Astabrata. Oh, soas. Iya. Apa yang terus? Jalukku sing halus, karakternya sing feminim. Iya no. Tak golekne ya. golek. Manut karo Mas Akbar ya. Nggih. Sampean percaya ta karo aku? Pun to, kula wis to, aku yakin percaya kali sampean wis to. Tak golekne jodoh sing Iya. sesuai dengan wanita idamanmu, karakternya halus, Iya. feminim dan manut gemati karo wong lanang. Ya Mas, goleke Mas sing Iya. pas karo aku. Seperti Mbak Sally ngancani Mas Victor, seperti coba kayak apa? Yuk. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Seta Mas. Iya, Wah, sampai nih kita kleru wong. kok kleru wong lho? Aku mau lak nyuwune tenjenengan piye? Heeh. Wanita yang halus, Halus, feminim, feminim. gemati karo wong lanang. Lah iki mau jogetnya menurut pendapatmu piye, Mas Victor? Wah. Pedong jati gitu. Kaya entong jati lho. Wah, tek lo, ngugat ngono. Lembut ora? Lembut gak? Syukur we. Iki cah Pasuruan lho, iki cah Pasuruan. Kok iso mbok lone kaya entong jati nek aku lara ati, Tor. Loro atiku Mas. Syukur mudar we. Sing jenenge entung. Entung iku ya mesti lemah lembut. Ya kaya aku iki Mas. Lah meng jogete apa ora kurang lemah lembut to, Tor? Ya nek jogete gak popo Mas. Heeh. Suarane
Suarane ngopo? Boh, atas kayak gini kok. Enggak, kata siapa? Aku juga bisa lemah lembut. Apa ya? Ke depan no. Sally sama Victor ke depan, mendekat penonton. Digandeng, ayo. Digandeng. Nah, digandeng si romantis. Alah. Angel ram. Karo garam pedus saya penak pedus. Kene lho. Apa? Ular jedong. Oh iya. Oh alasan Digandeng. Jangan ngono lho. Ini balik lagi. Sarimen pergi ke pasar. Sarimen. Lah kaya ngono mlakune. Ya paling ora iki yo romantis kok yo di bersane piyai kathah gitu lho. Dalam. Bah. Aku dipanggil sama penonton jarene Sally. Iya. Dalam. Suka aku. Sel, kowe dipanggil karo penonton piye mau? Sally. Terus nek nyemu nyauri. Dalam. Umurmu pira ta, Sel, umurmu? Kula Ha. 24 Mas. 24 nek muni nyauri daleme kaya ngono lho. Lha wis umur 30 ora meteng nganggur lho. Kok iso lho? Lah kok ngethek meneh lho. Lah iso. Ya kan aku terlalu bahagia loh Mas, penontonnya banyak. Dari tadi sore sampean ditungguin sama penonton-penonton fansnya Asta Berata. Disapa wong ayu. Sapa? Wah, aku mau nyapa yang dulu, yang mana dulu? Yo wis sembarang merdeka. Semua no, semua. Semua ya? Nggih. Saya cek ombak dulu ya. Iya. Nanti jawabnya yang meriah ya. Iya. Oke. Oh iya, jangan iso. Oh iya. Itu setelnya memang begitu Mas Oh, Victor. style ngono lho Mas. Setel po step bejane. Ya, ya. Aku tim nyapa penonton dulu. Oh, ternyata tak bedil dasmu lho. Jangan. Urung. Apa? Iya. Angel. Anjungan Jawa Timur mana suaranya? Lucy, tepuk tangan buat kita semua. Dan rame sekali. Semelek kabeh. Mas. Saya melek. Dasare yo Gak ngantuk blas. blas. Kenapa? Oh, ganti Mas Victor yang. Oh ya, Mas Victor ganti menyapa no. Oh, ayo jajal coba. Iya ya. Ayo, tadi Mbak Sally sudah, sekarang Mas Victor. Sudah. aku meneng panggah kena embun aku. Pemanasan. Ayo pemanasan. Iya. Maturaken wilujeng dalu sedaya kemawon. Lemes. Kok cek semangat sampean ya Mbak Sally ya? Kok iso? Ya jelas, aku lah nyapa aku ya semangat Mas. Apa mergo pendukungmu luwih akeh ning kene ya? Oh, Apa ya pendukungku banyak? Lho rame to. Ya cek ganti Mas Victor. Ayo coba. wilujeng dalu. Kandani aku ku luwih akeh Mas pendukungku. Ora, jane iki dibayar piro to doan iki Andre? Kaya manut. Tak bayar karo cinta. Buktine Mbak Sally lagi rono wae wis diceluk Sally. Sally. Lah kene iku. Iya. Oh ya ampun, ada sing nggawa banner barang loh Mas. Bendera to? Bendera. Oh, Bannermu. Bendera kok Lele banner. apa piye ben. Yo diwaos niki saking sedulur kanca ngopi Pringgondani. Dari mana ini? Dari mana? Dari mana, Pak? Cilacap. Luar biasa. Luar biasa loh. Seluruh Indonesia apa itu kumpul malam ini. Kumpul merapat. Cilacap, Karanganyar, Bluro. Aku yo ngono, Mbak. Piye? Wah, kowe saking senengku semangatku, aku hebat luar biasa malam hari ini. Ya, Iki Pak. pentasnya ning Anjungan Jawa Timur. Jawa Timur. Aku emang ya, kini ning Jakarta Timur toh. Oh. TMI Jakarta Timur toh. Nggih. Aku salin mengen ning Bangkalan toh. Loh, saya domen sedalang ini. Sik. Tanggapane neng Jakarta Timur. Jakarta Timur. Salin kuwi ning Bangkalan toh. Mas, aku mau salin. Domen to, Mas? Lah adoh saking semangatku kok. Oh, iya. Sindene mau ya salin nang Pacitan, aja salah sampean. Oh, sindene Wah. salin ning Pacitan, aku nyang Bangkalan. Bakalan.
Nanti Pacitan. NTB no. Gue ada, aku ngerono numpak sepur pesawat. Sepur Tapi iPhone. jangan salah Mas Akbar. Jangan salah, Penonton Piye. jenengan ini ndak hanya dari Indonesia saja. Betul. Tapi yang sedang lenggah di depan dari mancanegara. Hello. Itu good cowok. night. Sally, cowok apa cewek? Cowok ada. Cowok dan ada. cewek, Mas. Hello Mister, gitu dong. Hello Mister, good night. Nice to meet you Mister, Mrs. Ditakoni tekan negara ndi asale kelahiran? Jajal sampean. From negara ki apa from? Where do you from? Where do you from, Mister? Wah, Ya ampun. Kadalku ocol. kadal dasmu. Kadal. Where do you from? Where do you from? Oh. Kulo saking Amerika Serikat. Wah! Wah! Kadung melipit bahasa Inggris ya kok kula saking Amerika Serikat. Olehku ngomong mau lambeku melintir-melintir, Mas. Dadak iso basa Jawa. Aduh. Untung ora ngrasani elek ya. Kok untungnya Ngrasani elek kok mudeng bahasa Jawa. Oh, kadung leh anu terus bae mudeng rebar iyo. Wis kembali lagi. Pon. Apa arep takon ini ora apa-apa, takonan apa satu lagi. Satu lagi dari from. Heeh. Kok panggil from ae. Wis iso bahasa Jawa kok from ae. Ya, Montreal, Canada. Wah, dari Kanada. Kanada. Kanada ya nasi go pecel ora ya? Padake kaya ngendi e? Iya. Sing istae ta? Sing no. Canada, Montreal. Dari Kanada Kanada. juga, Mas. Sama. Kanada. Apa nih sapa sing mbok tekoni? Kurang satu. Oke. Kurang satu lagi. From Canada, Montreal. Oh iya. Kanada sama juga, Kanada Mas. juga, Besok nek wi orang-orang mancanegara itu pulang ke Kanada ke negara asalnya, kamu ikut ya Tor? Ah, Mas, gua apa? Orang lah gue kiri, gue jago ning ngarep omah. Kemasane kire-kike apa piye? Tapi boleh loh Mas Akbar kalau mau beri hadiah kepada ini penonton-penonton mancanegara, mungkin dari kalimat-kalimat salam-salamnya dengan bahasa Inggris. Bener. Nah, bener kan? Heeh. Benar. Mungkin kasih hadiah Mas, kasih hadiah. Kata-kata atau Bahasa. apa gitu. Kata-kata. Kok kowe kongkon ngasih hadiah kok sing mbok pojokne aku ya. Sampai ini jare dalang intelek. Loh, Jelas serba bisa loh Mas Serba Akbar bisa. itu. Ora ana hubungane intelek karo ngetone hadiah. keren to. Langsung tak bobok ra sido. Mbak Sally. Hei. Mas Vektor. Nggih, Mas. Mas Vektor senadyan tubuhnya kecil dan mungil tapi mempunyai suara emas. Ini ada permintaan Mas Vektor dan Mbak Sally. Napa? Oke. Tembangnya adalah podang kuning. Podang kuning. Semuanya setuju. Setuju. Podang itu burung, kuning itu emas. Semoga yang menonton pada malam hari ini ke depan dapat terbang seperti burung menuju hidup yang lebih keemasan. Amin. Amin Allahumma. Amin. Iya. Wajar kok tahlilan. Bapak Nana sih, wong bagus. Iki tadi apa lagunya adalah Yellow Bird. Yellow bird. Ya. Yellow bird itu apa aja? Podang kuning, podang manuk. Manuk kuning. Manuk kuning. Ya jelas. Kene. Lah alah. Kok cincinnya ya imitasi ya lho dalam pewarnanya apa. Aja diomong no Mas aku isi. Kene nyaket kene. Alon, deh. Alon kene. Podang kuning ya, Mas. Nggih. Piye to kae lali aku. Nadian. Aku suwe ra bawa iki. Nadian. Ya. Keringetmu kok sak jagung-jagung sih. Sik. Iki apa sih kok nggawa gombalan kayak ngene iki lha Subal tengel mablak. Iki ngono subal. Oh, subal. Iki rambut. Oh, rambut. Asli kok yo. Ayo. Nadyan wujud temong peksi
Hehehe. Wis dadi apa kok ngak-ngak iki Kowe dadi iki apa? mudeng manuk podang apa ora? Manuk podang kok Manuk kakak. podang kok kakak masih gagak. Lah ya apa Mas lek manuk podang Manuk iki? podang ki ya Allah. Kene kene wong nek ora kulino dolanan manuk. Saruku manuk ya ngono iku lho Mas. Ah, Takon sel, suarane podang kados pundi? Atas pundi Bapak? suarane podang niku kados pundi Pak Bu? Ngawi lho. Kok Sik, koyo sik, iki ku apa? kukuruyuk, kok jare koyo petik sih. Oh, biasa- PT-mu. Iso PT lho. Pitik kok pitik. Nek nggonku jenenge petik. Ya, dan wong Pasuruan jan ya. Terus Mas Victor. Heeh. Gawe talining pronto. Rasane neko, jengkoke ora rasane neko, prasaja wae. Prasaja, biasa ya, Mas, ya. Improvisasi ya, Mas. Kok garap kok. Garap nek bleset. Ya. Terus Halus manis marak hati. Oh, neng dindi ki sing lanang sing mangku ya Tor. ngono. Neng dindi ki nek roman kuwi ki sing lanang sing mangku. Lah apa ya gaduk sampean mangku aku, Mas? Bah, kok iso nyepelekne to? Oh, iso ya, Mas. Dajal. Alah. Pupu kok sak lemper gitu. Cilik banget masih Iya. gede. Iya. Barang atelo apa. Ayo. Niki saestu mboten napa-napa ta, Bu? Gak apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Jeru ya. Nyapa. Paling coklek lho apa pang apa piye kok. Coklek rasane ringkih ngono dene. Itu bolone Sally gitu. Ya ta penggemar. Iya. Iya nggih. Wes wenggon kula. Lono. Aduh. Temenan Mas gak kuat tibake. Duh, ya. Malah ya. Kowe ngrasane piye, Sel? Duh, ya. Anu di pangku Victor ngrasane piye? Suarane ku Mas rada kiek-kiek. Kiek-kiek ngono Mas. Nyapa to Tor kok ketoke parah men lho. Iki lha apa sih? Ketoke sempal tenan iki. Alah gitu. Aja to Tor, urung rabi kok wis sempal. Ora to. Wah, Kok heran ah. dalange yo sambil gelap. Hotel ngono. Yo. Golek isi podang jenar. Bener nih penonton ya Raisin we. Ora aku sen tradisen kok. Lah nyatane nek tradisen iki ketau nyapo ra dibusak ngono lho. Lah aku rasa dihapus ya make up apik ngono ya nganti sesuk ya garing dhewe engko kelet. Anjene lek sampean macak ngene ya tambah ganteng lho Mas. Walah apa yo? Walah. Ganteng Mas, ganteng. Wah, aku wong lanange jagat padake. Ayo. Terus. Ganteng aku iki ngomong penonton ganteng nggih, ngoten lho maksude. Alah ganteng ya luweh. Kaya murik. Tiba bunga ing atiku. Atine sampean sebelah ndi, Mas? Atimu Atine sebelah ndi? sampean. Atimu sebelah ndi, Tor? Nek umume wong nang ndi? Ya ning Di dada. daerah Dada. kene iki, Mas. Antara perut dan dada. Heeh, nek atimu ning ndi, Tor? Kene. Kene. Kemedunan yo kene to Mas kaya. Tak kira melorot. Biasanya wetenge sampean karo Ya dada. jujuk kene. Ati kau melorot. Yo, terakhir. Nyanding bisa dadi tombo. Ya, dilanggam sik. Dilanggam sik. Gonggo Mina jogeti ya Mas Tor. Oke lo. Buka celuk Mbak Shelly. Iya. Yo. Ya. Siap. Ya. Oh, wis siap ya kamu joget, Mas.
Oke. Heeh. Heh. Pemanasan. Oh, pemanasan. Ya. Esok awan ning omah wis ora rasa keluyuran andolek isih tak sayang mudah-mudahan ngejaranku ora krasa esok awan nganti bengi neman yen nganti dia kleyang tak sawang meja ning empan keganjangan tak ini sapa kademen Oke, gonggo mino Mas Victor. jereke ngalih tak suwon tak jengin kudunin agawe pikirku kuning seret ireng tak sawan katon manisih ibu bunga yen katon nanding sirandu ora bakal atiku kegiwang liyan yen si padha andudut ati kebranan saya beneran tak serenani Hey, ya. Hey. ayo yo senggane penonton Tangannya semua di atas yo. ayo sengganya yang meriah Awas. Awas. Ayo Pak yo. tak suwun cek ning empang keganjangan tak nindek saka Sawang katon manis itu bunga kaya siratku hatiku kejiwaan ada andudut hati kebangan orang mendung hati kesan sayang beneran Ya.
Luar biasa. Matur sembah nuwun, Bapak. Alhamdulillah, mugi-mugi berkah selalu nggih. Amin, amin, amin. Mbak Seli boleh duduk lagi. Sih, matur Mas Victor nuwun. juga ikut ke sini. Oke, Mas. Diantar no pasangannya diantar. Wah iya lah, ngono lho. Nah, Ketok lek bojo tanggung jawab bojo setia. Setia. Gendong, Mas. Wait. Makasih sayangku. Rumangsaku kok bulu. Lah awak sak keledai ngene kok supaya ngono. Mas Victor. Nggih, Mas Akbar. Ini juga tadi saya dititipi ada pengumuman. Nggih. Dari konco-konco dulur-dulur WMC Wayang Mania Community Nggih. yang sebentar lagi mengadakan ulang tahun pengumuman wayang kulit tanggal 25 Juli ini Oh, nggih. di Marrakas. Oh, Marrakas. Ya, Nggih. Niko dengan acara yaitu ulang tahun WMC Wayang Mania Community. Ya. Wah, luar biasa. Yang jauh Nggih. mendekat Yang dekat merapat. Wah. Ya. Jas. Hadir loh, Lor. Hadir no. Hadir aku Oh, pandemen wayang. Ya. Nek mau Mbak Seli mau upama karakter wong wedok mbok nilai berapa, Tor? Nek gue mau gandeng cakra ki ya wis swidak lah. Swidak iki upama nilai di sekolah urung lulus lho, Tor. Ya urung KKM no urung enek gue malahan. Oh iya. Berarti cek kurang ya? Kurang. Oke, tak golekne liyane. Goleke, Mas. Ayo. Sing selaras. Yang dari kota Patria Blitar Mbak Dian Mega. Iya. Jumeneng wong ayu coba kaya ngapa? Ayo sopote? Ya. Oke. Oke. Digandeng dibawa ke depan lagi. Iya, weh. Bengi iki batimu akeh ter. Wah, kadane ya. Ya kene iki lho, untunge melu astabrata ya domong. Pek. Sik, tunggu. Oh, jarike dibenakne. Oh, dibenane ben. Ya ngono kuwi kudune kowe nyauri tor. Lah ada aku dibuat apa ngono lho. Lah yo Nyapa kok sampean rono? aku nesu harus sampean iki. Kok iso nesu? Kok iso marah? Dirayu ben gak marah no. Jangan marah dong sayang. Aku sudah dandan cantik. Masa kamu nesu karo aku? Iya. Ora loh, aku malah kelingan anak aku nang ngomong. Oh lah getak anake bae ngono to. Oh, jadi Mas Victor tak gandeng sampean malah nganggepe Victor kuwi anakku dhewe. Lah cuwilik sakmene lho. Nek anak berarti nyapa tor? Nek anak njaluk. Nek anak njaluk apa tor berarti? Celemi. Hei. Lah yo mume. Yo sak bayi sakmene praya medhot empeng. Ora entuk tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Ini Boleh cendalu Bayu. Selamat malam Kakang Mas. Penake kok aku lek ngomong ngene dah ngene. Ya. Nah, ngene kan penak. Masa aku ngomong ngene? Oh, ora penak mau. Penak ngene. Penak mau. Oke. Terus saya tolong ngono aku ta sayang. Ah, ngene iki aku yo penak to ngene iki omong-omongan iki to. Wah, Jan. Pripun Kang Mas? Yo, sae diajeng. Wah, yo. Nyapa kok tangane kaya ngono Gatel iki lho. Oga. Mbak Dian Mega. Enggak. Mas Victor. Nggih. Nek umpama Mbak Seli mau mbok nilai piro? Swidak. Swidak. Nek iki ora usah kon nembang sik. Dari gelagat dan cara bicaranya wis takon nilai. Nilaine piro, Tor? Yo nek aku wis 90 Mas nah iki. Nyapa to kok enggak bisa 100 ngono kok padha men 90. Yo tetep ana sortire no. Ya nek bocahe gelem lho ya. Lah yo sampe gelem ora? Ora. Mbak Dian Mega. Dalam. Umpama sak dunia dan akhirat wong lanang iki enake nggur aku karo Victor milih ndi, Mbak? Oh, milih sapa? Ya genah milih dalange to. Lho ditolak, Tor. Nesu, Tor.
aku milih dalangi sampean trimo apa ora, Mas? Yo, terima jane. Jan ganteng kono, lha ya karo apa? Aku iso mawas diri kok. Ya mbok membela diri Oh, ngono. membela diri. Aku nesu. Coba ya lah iya ngono. Nesu ah. Kowe milih dalang mergane apa? Milih dalange mergane apane? Syukur kowe. Lah deloken to, wonge le gede dhuwur. Heeh. Lah kok ora gede dhuwur? Alah. Ya lek aku ngene sampean gede dhuwur, lek aku ngene. Lah, masa ya aku ngene iki? Lah. Masa aku arep bojoku ngene iki? Lah. Lah ya enggak pantes to. Gak Ah. Nah, kelebihanmu sing aku ora punya apa, Tor? Kelebihanmu apa, sing aku ora Jajal? punya. Tuduhno ning masyarakat kene. Sing sekiranya aku sok jatuh cinta tergila-gila karo sampean Sing iki apa? Akbar Syahalam ora duwe ning Victor duwe. Apa mamane cara ngadeg apa piye ndang, Tor? Tuduhno ning masyarakat kene. Sampean ki umpama delalah posture lak dhuwur Mas Akbar. Heeh. Umpama sampean di antara ki badan ki sampean milih ndi nek wong wedok kriteriane wong wedok milih ndi sampean? Yo wajah to, Tor. Wajah. Heeh. Goblok, Lho, lho. goblok. Sampean kok goblok-goblok di dalam. Yo menyimpulkan wanita cantik kuwi nek dinti wajah. Ngono kok ngaku bagus. Lah apa, Tor? Nek menurutmu wong wedok ayu di sawang kok ngendi? Nah aku geger Mas. Lho, kok iso geger? Sampean apa? Wajah, Wajah madhep rono, Mbak. Oleh apa? sanggul. Lah aku, Amin. Geger. Geger. Malih, Mbak. Oh. Gak aku rusuh iki, rusuh. Enakku kuwi. Rusuh. Maksudnya diwaleki ati. Ati, terus rasane kabeh iki tetep gumantung rasa. Nah, Aja iya. to diperjuangke piye nek rasane ra pas ya ora dadi. Iya. Mbak Dian Mega. Dalam. Saiki mau tembangnya yang pertama podang kuning. Gak kuning. Ini ada permintaan lagi. Apa? Duet sama Mas Victor ya. Oke? Oke, napa? Dewa Tresno bisa. Dewa Oke. Bisa no. Oh, boleh. Boleh. Coba ya, Mbak. Jajal kaya ngopo nek duet Mas Victor karo Mbak Dian Mega. Oke no. Kudu ngene ya engko Ya, ya wis to. tetenono. Mas Victor ini mempunyai kelebihan jogetnya HP. Heeh. Jogetnya HP, jogetnya becik. Jajal, Mas Victor. Nun. Dian Mega ki arano Siti pitik-pitikan. Awara ono aku njajal. Arano. Pitik-pitikan ya, Mas. Pitik-pitikan, joget pitik-pitikan. Engko terana ya, Ga. Nggih. Heeh, yo. Oh, kene. Oke nih. Nah, Ya. joget pitik-pitikan. Tak hitungi ya, Tor. Ya, 1, 2, 3. Ya. Nek pancen Mbak Dian Mega iso ngerokne wis hebat. Bos, tenan tak dikei biji 100. Ora lho, malah penonton sikile ora ketok ngono jane. Sikile sampean angkatan ning dhuwur. Lah terus lakune piye? Karo masane medhon mau piye? Ayo Kak, ditirane Mbak Mega. Coba, Ayo. sampean iso ora? Ayo, Wes, bisa. tenan langsung tak kei biji 100 sampean. Jajal. Gawana miku. Nah, pitike Mega kaya ngapa? Heeh, pitik kaya apa to? Pengen roh ngedokmu aku. Ya. Ya mendek. Nah, mundur, masuk. Masuk itu. 1, 2, 3. Ya. Payah. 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 Waduh. Nyapa? Ah, lah kok kecer kabeh lho. Omong iki. Kecer apane lho. Lah, ngowene mak cerit dan nyelek. No. Dewa Tresno. Dewa Mbak Tresno, Mega. Mas. Silakan nih. Karo Mas Victor. Ayo. Oke, siap. Yo, dadekke kanca-kanca. Yo. Masih bersama Asta Brata. Juga. Juga. Makasih. Diantar. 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 Ah, gendong apa anu? Enggak, aku jalan Oh, aja. jalan lah. Ya ngene iki lho pangerten karo sing lanang. Iya. Oke. Oke, wis to, enak nih ngene iki. Sing kalem to udruk-udruk aku tas olah Ngene lho. ngene-ngene. Lah iki ya urung mudeng kahananku iki. Lah nyapa?
jangkae sampean ki ibarat no bonang ki mlakune ombo. Lah kuwi wilet iki. Tikel lho dadine. Ku atur rek kene kula. Iya iya. Duduk lagi. Ya. Terima kasih. No kene iya. Upama nilai berapa tadi? 100 nek iki langsung tak kae 100. Kok mudah to, Tor? Tak mundhaki Mas. Wis ya. Ape? Nek seli mong piro? Sali swidak. Rumangsaku kok mau wis tak musone Seli, wis tak musone Mbak Dian Mega. Mbak Dian Mega. Saiki tak musone wong loro langsung. Yo, sapa Mas? Waduh, Lucy dan Pesek. Ya. Waduh. Berdiri berdua sepote cok. Yo. Saiki mau tak musone sinden siji-siji to, Tor? Heeh, Mas. Dua-duanya digandeng menuju ke depan. Ayo. Loro-lorone digandeng. Iya, iya, ya. Ayo. Dedek, arep nang ndi ta, Dek? Nang ndi to, Dek? Dedek paut. Sekolah. Sekolah. Ayo sekolah di mana, Dek? Kok Oh, Mbak ayo kelajingan. Apa enak adine wis dipateni so. Sejegurne kono. Disapa Mas Victor. Wilujeng dalu Mbak Lucy, Mbak Sri. Wilujeng dalu Mas Victor. Ya ampun, keringete ki lho ngasihan ki lho. Nah iya. Sing ngriasi meng yo gek sapa lho. Aku ki ora mudeng, Mas. Iki ngopo to? Ngopo to? Ya dadi apa? Rekake maca apa? Maca apa, Mas? Maca apa? Maca apa asline? Rumangsaku kok malah Dadi apa iki? Rumangsaku bareng dibuka blangkone terus diusuk-usuk rupane rumangsaku kaya jenglot. Kok jenglot. Ora kok ganteng kok. Ganteng ya? Ganteng. Ganteng ngeten ya Bu daripada wau nggih. Nggih kok ibuke terpesona lho, Mas. Ah, kurang ganteng ki jane. Dusep dhewe. Remuk sisan. Mbak Sri, Mbak Lucy, ada permintaan iki mumpung musiknya jangkep, musiknya komplit, tembang-tembang sing anyar ya. Iki ada permintaan dua kesepakatan berdua kalian. Ada Kusumo Wijaya atau Puspitonolo, milih. Oke. Ayo, apa sing kira-kira Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya diaturke para penonton ya. Nggih. Dikompakne Kompake. sinden berdua anu Victor koreogerak. Oke. Sinden berdua gerakane kudu nerokne Victor. Mana sampean, Mas? Rada maju Tor. Ya. Memimpin gerak. Oke. Bojo loro lak yo manut jenengan lho, Mas. Ya wis. Iya bojo loro nyapa? Bojone wis papat kok. Bojone pinten to sampean ki? Wah, akeh aku teng telecek kok. Lecek. Yo. Ah, yo. Ya, Kusuma Wijaya kanca-kanca. Heeh. Gateke. Ya, yo. Digandeng no. Orang. Ayo. Ngintik ya. Tolong wong. Landang lungguh. Loncat ya. Loncat. Aja loncat. Kaya kode. Malah kaya Casper. Aku bingung nuruti sitok-sitok aja loncat. Piye to? Lha iya wong wedok duwe kekarepan dhewe-dhewe. Mas, ya bener. Wah, jan. Dua lagi ya, musuh dua lagi ya. Oke no, ditelaske sisa. Ada Mbak Aulia dan Mbak Neha. Oke. Ya. Wah, iki. Berdua, ayo. Yuk. Sepote ca, ayo. Hoi.
Selamat malam Neha. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Aulia Pangesti. Selamat malam Mas Akbar. Nah, permintaane dinteki pisan. Nggih. Wis pitana oke berdua. Oke. Ayo gandeng lagi. Oh, iki tak musune sinden semene kae. Oke. Ya, oke. Iki apa ya? Semi yo. Astagfirullahaladzim. Jan persis kayak gua batang. Iso gua ini. Lah, oh alah. Ya ora apa-apa. Iki mau sing tak musune sing kecil-kecil iki sing rada berbobot. Mas Akbar ngapunten. Dalem Mbak Aul. Wow, pas Mas Victor kali Mbak Mega. Aha. Lah iki kok teles to Mas dari sama. Maaf hari ini aku tembus. Tembus. Lagi anu ya, Lagi M. bancar-bancarnya. Lagi deres-deres Aku lupa pakai Lah nodrop. yo kok iso langsung teles sih lho, Bo. Lah boy iki mau kena opo ra roh yo. Saking semangate ya, Pak. Sakit tenang hati. Ora aman. Ayo. Aman. Bapak, Pak. Aman. Ora. Lah ora tak kira teles ki opo ngono lho. Lah iya lah apa sampean? Aku samar nek cerit. Lah kok mbok demek Mbak Neha mau. Berarti sampean cerit karo Mbak Mega mau. Aku Ayo takut. jebles. Aku takut. Nyatane teles kuwi. Maksudnya keringet. alah, Iya, keringet. Wong lanang ora ana teles kok kene. Lah terus. Kene. Ayo, lagi. Iya. Hospital lah ya. Hospital lo. Ya, mangga kaca-kaca. Dereng antong nggih Bu, Pak. Oh. Dereng. Masih Tasih semangat, semangat Bu. nggih. Tangannya di atas semuanya. Yo. Asik. Asta Brata. Duko. Hatiku hanya yang kau Teman wayang Mbak Neha, Mbak Aul jangan apa itu? Duduk. Langsung untuk penutup permintaan dari FMA Fan Militan Asta Brata pamer buju. Oke. Ayo. Ini Disusul semua sinden artis. menyusul ke situ. Ya. Monggo, Seperti cah, artis. ya. Nah, sepatnya. Terima kasih matur untuk sembah nuwun. FMA yang mengasih buket. Matur sembah nuwun Ada tali asih untuk Tali asih. teman-teman Asta Matur Brata. sembah nuwun FMA. Waduh duh. Ya, Aku jelani makasih, ya. Bu. Itu wah diganungnya apa kuwi? Wah, roto iki. Wah. Rata-rata. Ye, cair. Cair tenan iki, Mas. Sesuk rasa langsung mulih cah dolan sik sesuk. Ya dolan sik najake lho. Wah. Oh, rasido cair. Makasih teman-teman, dulur-dulur FMA luar biasa. Atas banon. Jan. Cair. Sesuk tukane apa ya? Ditutup pamer bojo ya. Oke. Geraknya harus sama semua 7 Dikompake. Ayo Mas Heru sisan. Ayo Mas Iya Heru. dong, ayo. Mas Heru di depan. Piti-pitian. Ayo
Yo, Oke. datenge Kabar kanca-kanca betul. musik. Heeh. Mangga, Masih bersama Asta Oh, cek Brata. anu, pemusiknya cek. Oh, selesai. Oh, bang osek kan itu. Kulino nerap. Mas Victor. Tak nutuk nelakan ya Mas Victor. Siap, Mas. Semoga Dawuh. pertemuan bahagia seperti pada malam hari ini. Nggih. Ojo mung mandek ana ing tahun iki. Leres, Mas. Tapi kita bisa ketemu ana ing tahun-tahun Tahun- berikutnya.